Mas Gareng Jajak. Heeh, ketoke wulan iki akeh bakal ketemu. Tenan kok, Nok? Iya. Monggo Mas Gareng, kula atur minggah wonten ing pepanggungan gawekno srampat cok ben gayeng kang sarta regeng. Heeh, coba kaya ngapa, Mas? Ya. Sekali lagi Mas Arya. Iya. Gandes luwes tur merak ati beksane Mas Gareng luar biasa. Wilujeng dalu Mas. Ya. Wilujeng dalu Mas Da. Yung Cangik Mbak Yulimbuk. Alhamdulillah kula kali panjenengan dipertemukan kembali di suasana yang bahagia kados dalu niki nggih Mas. Bahagia piye malah aku kaya wong teratapan. Loh, kok teratapan? Ana metune bintang tamu kok dibrondong bedil. Lho niku menghormati panjenengan sebagai bintang tamu, warga masyarakat seneng atine mergo akan dihibur oleh seorang Mas Gareng. Ya sing kene sing ngerti, oh lah Garenge metu disumeti mercon. Lah sing wong adoh, wah lah malinge kecekel kae, malinge kecekel. Iso maling mercon karo maling, heeh. Bakune alhamdulillah. Kula kalian panjenengan saged dipertemukan kembali wonten ing dusun Gebang Siwil Mas Gareng. Gebang Siwil. Jajan kikil menyang pasar, roti donat tambahi gula. Kyai Gebang Siwil rezekine lancar, awake sehat panjang yuswa. Amin. Kandhani yo. Jadah ketan gathuke wedang kopi jahe kurang legi. Apa kuwi? Bengi iki tirakatan nontone wayang tambah rame ana Gareng Purwodadi. Wah. Kok ya iso enek golek pasaran. Ya piye neh kok ngaturaken sugeng rawuh paduka sedaya warga lan para pamirsa sugeng lenggah kanthi sekeca sinambi mirsani pagelaran wayang Purwa tilaranipun para kina kang kebak pitutur lan wewarah utama. Dasare dalange isih muda, cakrak bagus tur pideksa, anggone nganggit pinter nggone crita, suluk lan sabete ora kuciwa. Bintang tamune Gareng saka Purwodadi, cakrake bagus kaya permadi. Dasare ora duwe rasa serik ati, bocahe seneng berbagi. Nek iki jare dalang kuwi kok ngudal piwulang ning emane sobone kok ning arep ngomong guyangan kowe. Astagfirullahaladzim. Arep ngomong guyangan. Astagfirullah kok malah ngaku. Deh. Lah jenengan a a a a i i i i u u u u. Lah arep dalang arep marokane guyangan aku. Ora. Lah apa arep senengane kok emane seneng mara ning ndi? Heeh. Kandangan. Lah kandangan yo padha wae widulure kok. Aku yo ora hafal kok malah kono kok yo hafal men. Alhamdulillah. Dalu meniki saged sowan silaturahmi wonten laladan Gebang Siwil. Gebang Siwil. Senadyan to omahku adoh saka Purwodadi Jawa Tengah, nek Jawa Timur khususe Nganjuk iki kaya wis omahku dhewe, Mas. Sampeyan aja peh mara ning Nganjuk terus mrodo-mrodo Nganjuk lho. Ora kok mrodo-mrodo, jer nyatane sandang panganku ya akeh sing saka Nganjuk lho, Mas. Oh, dasare kuwi. Kandhani mula aku nek karo piyai Nganjuk insyaallah tak daku sedulur. Ngaten nggih? Lahir batin muga-muga mriku ya ndaku aku sedulur. Engko tuas kono tak daku gek kono. Mosok kowe dulurku, wong aku lan dulur kowe ngono ya ora becik. Mula apik-apike wong urip kuwi iso padha saling mendoakan. Doa yang baik sesama sedulur umat Islam utawa Muslim besok dijabah Gusti Allah dadi berkah barokah cadanganing swarga. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sing muni amin banter sesuk tuku kalung sak tampah-tampah bandule. Amin. Yo gak enek sing muni amin berarti gak ndek cita-cita. Yo kabeh duwe cita-cita to, Mas. Lah nek kok ora gelem muni amin banter ngopo? Ya ora banter ning ati kuwi wis ngamini, Mas. Ya wis muga-muga. Iki wau ayo ujube napa, Mas? Bersih dusun utawi nyadranan. Bersih dusun utawa nyadranan sedekah bumi. Betul. As-sedaqatu daf'ulil balak. Sapa sing gelem sedekah minangka tolak balak, insyaallah upama ana sing teka ora tumama, yen tumama ora sepira, upama kok lakon tumama gek ndang do sirna. Larut kerut anut ilining toya tumiba ning bantala sirna ilang marga ning utama. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sedaya warga pinaringan panjang yuswa. Amin. Pinaringan bagya mulya. Amin. Duwe putra sing genah tur soleh solehah. Amin. Mlaku ngetan ngulon ngalor ngidun kebak ing barokah. Amin. Utamane sing muni amin sesuk entuk arisan. Amin. Nek melu, nek ra melu aja ngarep-arep. Ya iya no, lah ora melu arisan kok ngarep-arep entuk arisan, lah wae sapa? Nah iya no, wis otomatis nek kuwi ya. Nggih, muga-muga berkah barokah, Mas. Alhamdulillah. Penontonnya luar biasa ya, Mas, malam hari ini. Luar biasa. Senajan nggone rupek tapi tidak mengurangi semangatnya para warga masyarakat Gebang Siwil. Nggih leres, Mas. Wah, tumplek-blek ngantek-ngantek ngguri layar tancep kae pol kono, Masya Allah luar biasa. Wis muga-muga berkah barokah. Amin. Nuwun sewu, Bu, jenengan nonton wayangnya apa mergo seneng wayang? Eh? Ora re, Mas. Eh? Lah ngopo Bu nonton wayang? Maneman leh urunan. Iya. Oh, dalange enggak Piye? Muni piye garenge ganteng ngono? Garenge ganteng. Iya. Nggih, Bu leres nggih. Nonton wayang mergo garenge ganteng. Eh? Garenge? Oh, nek dalange terah biasa. Leh. Wis jane kupinge kopok apa piye? Dalange ganteng ngono kok. Pisan kas ya. Nuwun sewu, sing ganteng dalange napa garenge? Wis sik, gak cetha aku. Pisan kas, sing kene sing kene. Jajal. Sing ganteng dalange napa garenge? Oh lah kowe balane apa ya? Padha-padha nganjuke kok. Sing tekok rak piyai kene jajal tak tekok piyai siji sing wonge jujur tur ora tau ngapusi. Sapa kuwi? Halah Pak Sugeng iki lho. Sapa penabuh ta pengrawit to? Iya. Nek ganteng di dalang karo gareng dalang ganteng. Nuwun sewu Pak Gandeng, jenengan piyai sing jujur ora tau neko-neko. Terus. Dalange nek kalih garenge ganteng pundi, Pak? Ayo ganteng garenge. Heh? Mireng to jenengan? Piye? Mireng to jenengan? Muni ganteng garenge. Lah wi maratuamu dhewe ngono to. Maratuane dhewe ya ganteng garenge kok. Wis tak ancam mau. Mbok ancam piye lho? Maratua kok mbok ancam dosa lho kowe. Lah apa dosa? Lah mbok maratua dhewe kok mbok ancam lho. Ora apa-apa, anake tak openi kok. Ngene. Kono wani muni ganteng dalange anake tak pasrahno kowe re. Lho lho. Masaku. Mbok ancam piye? Mbok ancam piye? Ayo Pak, mangger muni ganteng dalange anakmu tak wehno kono lho. Masaku kok. Tapi ngene iki ditunggoni maratuwa, nyambut gawe ditunggoni maratuwa tidak menjadikan problem suatu masalah ya, Mas. Ya ora, malah kono sing minder. Weh. Maratuwa iso minder iki lho. Lho iya no. Lah kok iso? Hanya ilmune dhuwur aku, Mas. Iki saya nepak bun-bunan iki. Karo maratuwane dhewe iki mbok sopan maratuwa ibarate wong tuane dhewe lho. Nun sewu, Durna mau sowan ning Astina. Heeh. Ya apa ora? Ya no. Nalika Durna kuwi dadi punggawa apa dadi guru? Ning posisi ning negara Ngastina dadi pejabat, dadi punggawa, dadi nayaka. Nek ning Sukalima dadi guru. Bapak nek ning dalem kuwi dadi maratuwa, ning kene ya handah aku to, Mas. Kowe mulai sedake dadi kijing mutar kowe. Lho ora. Kuwi jenenge empan papan. Keprofesionalitasan kerja. Kandhani lagi ngerti yo burem yo. Wis tekan bunem barang. Lah iki iso nyinden sing marai sapa? Weh, lho, Bu Parsinem sinden senior Alah. pojok dhewe. Sing marai sapa iso nyinden? Lho, jenengan. Sapa Bu sing marai? Lho, gurune no. Ya wis, aku ya ora ngerti wong tuwa kene kok. Wis. Tak kira nek jenengan kadung sumbar kok. Ora, nek aku marai cah-cah iki sing mari aku kabeh. Anak-anak yang adik-adik, Ah, mbak-mbak yang masih perawan-perawan ini kamu yang marahi. Alah lah Batrisia, Kumala, Sinta. Terus apa iki? Pesek alah. Nek sing iki aku gurung kenal aku. Gurung kenal iki cah anyar ketok iki. Yo, anu. Nek ndelok piyayine saka lumpur Lapindo gitu iki. Lho, Piye piye piye? Delok piyayine kaya Kaya iki kaya kelahiran kok lumpur Lapindo. Kok iso iki lho? Lah modele kok blekutuk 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 blekutuk. Lho kancane kalem-kalem kok nang ngene nang ngene. Kuwi jane gek kene ngopo? Lagak lagian manusia, karakter manusia tiap orang itu berbeda-beda. Oh, ngono. Ana sing meneng, ana sing etes. Oh, jin. Ya alhamdulillah wis berkah barokah. Nggih. Puji pinuji sedaya warga Manggiya Rahayu Basuki. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kebangetan wayah dagelan munggah kok lagek dahare metu. Mang mulo ki gek lah apa? Engko bareng aku rono rampung. Yo ngengei siji sing gak nganggo kuah. Engko tuas ngengei siji gek nganggo kuah mbededeg. Ya pancen wis dadi tanggung jawabe Mas, nek pas wayah limbukan iki adat lupiyo, adat saben ki daran munggah. Lah ngono kuwi sadurunge limbukan mah mbok didhisikno sicok enggo aku ayo ngeno to. Mangsaku kan ya sadurunge munggah kanca-kanca pun dahar. Dadi nek tekan panggung kuwi dahare kesorenen ya mbededeg ning weteng. Dadi waktu limbukane waktu sing pas. Ngono lho. Heeh. Yo yo. Heeh. Sing penting ki lho, deloken sampean diliput. Aja ngrembug babakan wong ngedum daharan, diliput HP ting crentel luar biasa ngene iki. Ngene iki maratuamu bangga. Wah, ki lho ya ampun mantuku disoting wong pirang-pirang. Heeh. Iki wong teko nyutingi ora perkara pengen nyuting aku. Lah ngopo? Wong kono gur golek konten kok. Lah iya kan kontene sampeyan. Amin wis berkah barokah kabeh nggih Pak nggih. Tak dongakno tuku kuota terus pokoke. Iya. Nggih. Heeh. Nggih. Alhamdulillah, heeh. Wah, deloken Mas. Wah, itu kaya ngono ke. Heeh. Ngene iki sing dadi tombak ujung dari suatu pagelaran bengi niki mung siji Mas. Napa? Jimate kuwi mung rukun. Rukun nggih. Oh, tanpa kerukunan ora bisa nggayuh wujuding pahargyan sing kaya ngene. Nyatane jaman gayuh kamardikan, modale kerukunan bambu dilincipi sing diarani bambu runcing iso merdika. Mongko musuhe nggawa bedil jarak 100 meter kenek. Nek sing gur bambu runcing kudu adep-adepan. Kuwi nek ra saka kerukunan tangeh kelakone. Mula bengi niki warga masyarakat dasare rukun bisa nggayuh wujuding kerukunan dadi warga masyarakat sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma. Amin. Ngene ya Mas. Pripun? Rukun itu jangan terlalu luas dulu jangkauane. Aja rukun karo tangga, rukun karo wong akeh, rukun karo bebrayan agung aja. Ning diawiti rukun saka keluarga. Gitu. Sampeyan iso omong mestine kudu iso dadi suri tauladan yang baik. Sampeyan nek ning omah membangun rumah tangga karo bojone sampeyan tau congkrah apa ora? Apa rukun? Ya Allah Gusti Mas, Mas. Ngopo? Jenengan kalih kula kekancan wis suwe. Suwe. Mosok ora paham karakter hidupku. Ya tapi nek masalah keluarga kan privasi to Mas. Aku omah-omah karo mbok wedok kuwi wit taun 2018, iki 2020 wis 7 tahun. 7 tahun. Apa krungu jenengan aku tau tukaran karo bojoku? Alhamdulillah saking rukune. Ora kok saking rukune. Heeh. Omahmu adoh kok. Cedak ya blebeken. Berarti ya tau congkrah berarti. Lho omah-omah kuwi kembange wong omah-omah kuwi nganggo tukar padu. Ning tukar padu aja dibacutke. Mergo tukar padu kembange wong omah-omah nek tukaran ndang diselesaikan ning ranjang. Kuncine wong omah-omah kuwi. Maksudnya piye iki? Konotasine aja negatif lho. Ora negatif, Mas. Wong lanang wedok sak umpul sak omah mesti ya tau kesandung srimpet jenenge tukaran. Tukaran. Nek tukaran aja didohno maratuwa, aja didohno wong tuwa. Engko nek melu-melu mundak kedawa-dawa. Dirampuki ning jero kamar, dirembuk sing apik. Gampang kok, Mas. Syarate wong omah-omah kuwi mung loro. Apa kuwi? Wong lanang gampang njaluk ngapura, wong wedok gampang matur nuwun, omah-omah ayem selawase. Iki sampean wis tak anggep masku dhewe. Ayo tenang. Kaya ngene iki wejangan kaya ngene iki tak nggo sangu besok nek aku wis rabi, Mas. Kuncine ben rukun piye mau? Sing lanang, Sing lanang gampang njaluk ngapura, sing wedok gampang matur nuwun. Kuwi engko ora bakal tukaran ya, Mas. Ora bakal tukaran. Mergo wong wedok kuwi senenge nek dijunjung derajate, wong lanang kuwi senenge nek dialem penggaweane. Diweki kaya sithik matur nuwun ya Mas, wong lanang gedhe atine. Wong wedok ana salah, wong lanang rumangsani sepurane ya Dik, wong wedok lega atine. Gampang kok Mas. Nalikanipun nuwun sewu. Contone aku dhewe. Contone Aku kok nglakoni salah, bojoku tak demek pundake kiwa tengen. Tak kecup pundake. Mwah. Piye ngono kuwi langsung memaafkan? Aku mah dikaplok raiku kok. Kok iso iki lho malah? Lah pas pundake tak cekel, pipine tak ambung, bake sikile tepidak kok. Lah ngene disawang sik. Lah mula kuwi bar kuwi insyaallah rampung perkarane Mas. Wong wedok luluh atine. Wong wedok iki gampang-gampange menungso kok Mas. Kok iso gampang-gampange menungso lho? Alah wong wedok anggere mbok apusi senenge pol. Nek iki contoh yang tidak baik. Wong wedok kok diapusi malah seneng. Wong wedok iki nek diapusi malah keronto-ronto atine. Apusi dalam hal kebaikan, contone bojoku nalika tak rabi bobote 37 Mas. Cilik minting-minting ah apike mbuh. Biyen wong wis sewu. Wong lanang kuwi nek nyawang wedok mesti ketok ayu mergo durung bojone. Nek wis ketok bojone elek. Nah. Bojoku mbiyen ayune ra umum. Weh iki ngene iki ngedek-ngedeki aku. Pamane aku arep rabi, omongan ngene iki ngedek-ngedeki aku. Wonge ketok ayu nek urung dadi bojone. Nek wis dadi bojone malah biasae. Lho bener Mas, kuwi pamrih apa cinta itu buta. Nek wis petuk siji aja golek liyane. Anggepen nek wong liya kae elek-elek, ketoke ayu ya gur nek durung dirabi. Nek dirabi biasa, mosok kowe ora tau tuku. Weh. Wis dalang mbok kon tuku iki lho Mas. Tuku wayang kuwi lho Mas. Oh, iya. Wayang kuwi nek jek urung weke wong ketoke apik. Nek wis dituku ben dina dienggo biasa. Biasa, oh iya. Padha wedok ngono kuwi mau lho. Aku nek ra kanca ora tak omongi kowe. Iya. Kandhane. Wong lanang lega atine nek nampa kaya saka wong wedok pira wae ngucapne matur nuwun. Lah wong wedok kudu berterima kasih mbuh gedhe mbuh cilik kuwi jerih payah seorang lelaki, bebasane diperes kringete, ditugel balunge mung kanggo nyukupi kebutuhane. Upamane sampeyan ngene iki bar manggung karo aku, mulih garing tekan Purwodadi, tekan omah ngene iki kayamu, bandamu, bayaranmu ya langsung biuk petutuk ning wong wedok kabeh, Mas. Lahir batin tumplek blek ora enek sing tak sisake. Upama bayaran 5 juta, ya 5 juta. Wehno 5 juta. Wah, iya. 10 juta. Wehno 10 juta. Entuk job gede, entuk 20 juta. Wehno 20 juta. Wah, iya. Lah kowe nek metu-metu ning ndi ngono ceklan piye kowe? Jaluk sangu. Biasane dikai selawe mentoke 50. Buyuh gareng dagelan kondang Purwodadi gareng jajak kok ning ndi kok nggur mara 50 disangoni selawe. Ngono ini aku malu sebagai wong lanang ngono kuwi. Lho lah kok iso malu ngopo? Lah apa wong kondang wong anu kok njaluk kok nggur 50 nggur dikeki 50 karo wong wedok. Ngono kuwi jenenge kalah karo wong wedok ngono. Ora kok ngalah, Mas. Lha piye? 50 dilebokke HP, tukokke HK apa kae engko metu untuk 4 yuta. Alah alah. Ya apa? Ora, tegese wong lanang lan wong wedok kudu pinter meminit keuangan. Mergo wong wedok ki ning omah gaweane kuwi ana tetebungan, wong wedok iki pinangkane pedaringan. Pedaringan, Pedaringan kuwi wadahe rejeki aja nganti bocor, Mas. Ning nuwun sewu arep piye gareng wong wedok tak cukupi kabeh. Apa sak panjaluke tak cukupi. Perawatan Mas, tanggaku njaluk nggo warisan awake do apik-apik, mbok aku perawatan cukup, Dik, cukup. Njaluk kalung? Mas, kancaku do nganggo kalung, aku tukokno kalung, Mas. Cukup, Dik, cukup. Gelang, Mas? Mas, kancaku do nganggo gelang, aku tukokno gelang, cukup, Dik, cukup. Saiki bojoku stres, Mas. Lah kok iso? Saking bendina tak cukupi wae. Sik to, tak cukupi maksudnya disembadani, dituruti. Mas njaluk kalung, tukokne kalung. Mas njaluk gelang, tukokne gelang. Mas perawatan, bayarono perawatan. Ya ora. Lah kok cukupi gayamu piye? Lah Dik, Mas njaluk kalung. Cukup. Mas njaluk gelang. Cukup. Mas wayahe bayar SPP. Cukup. Lah ngono ki roh maratuamu ora isin ngono kuwi. Kok isin piye to, Mas? Lah sing isin maratuaku to. Kok iso mana isin maratuamu? Lah bayaran 5 juta biuk petutuk aku dhek 25.000 lho. Mosok kono kono gelang kon ndi dite? Iya. Ya ben tuku dhewe to. Iya. Urutane kok gak paham-paham to. Iya. Bocah iki modele piye to? Mula kok ndang rabi. Rabi kuwi syarate wonten kalih, Mas. Apa kuwi? Kalih sinten? Iya. Aku kan gurung duwe to, Mas. Lah ngene iki lho. Wong kuwi aja milang-miling mundak kleru guwing. Maksude? Oh, gampang milah-milih, milah-milih engko sing dipilih malah ora beneran. Mula dimantepke atine siji sing digayuh. Mergo apa, Mas? Kowe engko nek sing mbok sir kae kok nglirik sik, kae luwih ayu tak tinggal lah. Enggak kae. Petuk neh ayu, tak tinggal lah kae. Lho, entek-enteke kowe malah entuk kaya Bu Parsinem. Weh. Pengenyek ngono kuwi Bu Parsinem iki malah ayu mergo wis payu. Oh, berarti kowe ya kepengin kae. Lho lho. Piye to iki masane? Lho, kok Bu Parsinem kok iso? Lah kan wis senior. Aku mbok darani ngenyek kene. Ngono. Saiki tak walik. Piye? Upama jenengan tak jodhokno karo kene, gelem ora? Ya mboten kan. Lho, ngenyek kowe, berarti mbok arep kepelek. Oh, ngenyek kowe. Ya kan maksudnya sudah saya anggap seperti ibu saya sendiri. Lah lagi anggapan. Ya kan umurnya terpaut jauh. Apa umure mempengaruhi? Dia iki Pacitan lho, sing lanang 74, sing wedok 24 tahun. Lho. Ya apa ora? Aku ora maca to. Sing lanang pira? 74. Sing wedok 24. Ya jek rabi kuwi. Rabi, mahare 3M kok. Alah, alah. Lah sapa ngerti Dalang Akbar umur pinten? Umur 25 saiki. Lah 25 entuk 65 sapa ngerti? Alah, alah. Iya, nek terlalu jauh ya jelek to, Mas. Rong dino keracunan kowe. Kok keracunan apa? Expired. Mangsaku nek ngenyek kok. Saiki yo karo sinden nom-nom. Ya nom-nom. Ayo. Iki sing mbok lokne kaya lumpur lapindo mung tak kon jumeneng. Oke, siap. Urung tepung to karo sing iki. Blas dereng nate petuk. Nek sing kandinge sapa jenenge mau? Alah, Sri Pesek. Andinge meneh. Sita. Andinge. Kumala. Andinge. Batrisya. Wah, kok yo apal sinden-sinden. Hafal tulisane tas ning kene kok iki. Bajiret. Tak kira lek arep saking seringe nang Astabrata bae tas lho iki, Bang. Nun sewu, Mas. Ya bener gareng matane kira ya bener wong sing didelok malah tase kok. Aku wong lanang sing iso menjaga perasaan wanita. Aku wis dadi prinsip aku ora bakal ngeling-eling jenenge wong wedok liya, ora bakal ngeling-eling raine wong wedok liya kejaba mung bojoku. Mula aku nek karo sinden-sinden ora tau tak eling-eling, Mas. Setia kok. Lah berarti saking sayange karo bojo ya. Ora kok saking sayange. Lah perkarane? Wedi. Wedi mergo maratuane ning kene. Wong kene ndere padha wae, wong lanang wedi-wedi karo wong wedok. Oh ngono ya. Ketok gagah nek ning warung kopi omongane petentang-petenteng, mlebu omah lho, goleki bojoku nang ndi. Nyatane aku ya ora nek karo wong wedok biasa. Urung bojo kok jajal bojo amoh-amoh. Alah alah, rung nglakoni kok kandan. Aku lho nglakoni bolak-balik. Ya saya oke, saiki sing jaremu koyo lumpur lapindo ditekne. Sapa asmane lali? Ayo ditekne sik lagi kenalan. Oke, wong ayo coba Mbak, ayo ngadeg kok karo Mas Gareng Jejak. Sepati to? Heeh. Dados. Ya. Hey. Ora, sinden kena ayan kok ya dijak. Kok sinden kena ayan piye to, Mas? Lah iya. Kuwi jenenge tari yang ya aktif, Aktif, tari sing luwes, semangat. semangat. Jenengan gak ngerti. Ngapa? Aku mau berjagungan karo ibuke. Ibuke iki? Nah, terus. Mas, biyen mari pas metenge lho, Mas. Lah ngopo, Bu? Anakku polahe kaya ngono. Lah pripun gene jalarane apa? Aku mbiyen meteng nyidam sate pedet to. Mula anak-anak pola yo sekan pedet selapan. Yo malah ngene iki nyenengke wong lanang malah seneng karo ngene iki. Wong lanang iki seneng karo wong wadon sing aktif lho. Jenengan seneng? Yo seneng sebagai rekan kerja. Lah pek bojo? Deh. Angger seneng kok pek bojo, angger seneng kok pek bojo. Mulai biyen Mas Akbar wis tak tawani lho, Mas. Yo mohi karo aku. Tawani apa, Nduk? Sampeyan gak gelem ngrabi aku, Mas. Emoh aku gila ngono jare. Yo ora gur Akbar lah mbok warga kene mbok tawani yo moh kabeh. Nek ndelok polamu yo ngono. Napa mboten kepengin ngepek mantu kula, Bu? Tekoni neh. Pisan kas. Sik, pisan kas. Bu. Napa mboten kepengin ngepek mantu kula, Bu? Mboten kuwi lho, mboten. Oh alah, jenengan Pak, jenengan. Salim sik, salim sik. Pun tak seleh mriku mawon. Nggih, salim salim nggih. Nggih, nggih, nggih. Pun. Alhamdulillah. Pun. Wis ketemu, ketemu. Ngawur. Kok ketemu mara tuwa piye to? Lho lah ya apa? Sing ape ngepek bojo ki ya iki dhewe. Lah, Pun Pak seleh mriku mawon ben didumne dhewe jenengan medun malih. Heeh. kok rupane bapak gila sih karo aku, Mas. Wong kandhani kok kabeh do gila nyawang kowe. Ning ora wong ayu. Sik to. Ora kok jenenge aku ki apa ya urung tepung pancen ya urung nate wano. Paring asma sapa nok wong ayu nok? Sama apa ya lali sih Mas karo aku? Hah? Apa ya lali karo aku? Piye to omonganmu ki? Aku urung tau petuk rek apa lali to? Masa ya durung tau petuk karo aku? Wong ya biasane lek dolen ya karo aku lho, Mas. Hah? Mosok kae kowe wis tak jak dolan. Iya, masa ya lali sampean? Ngosik, tak eling-elingi. Ndek ben ning nggon kene iki enek andeng-andenge. Eh, Eh, kok iso andeng-andenge dititeni ning kono kuwi lho. Pundak Mas ya Allah ning pundak kene lho. Oh, pundak. Oh iya, iki lho ditato Mas. Nah. Ditato wineh pari. Nah. Mosok tato kok wineh pari? Gak percaya iki tato wineh pari iki lho yote ning isore lho. Eh, Oh, iso iki wis gak ono oyote Mas wis entek. Wis entek. Ayo kenalan mau ora jare rong kenal. Kenalan sik, kenalan sik. Aku nyawang wis printing-printing awakku. Ora ora. Apa oh, Mas kok merinding? Ora apa-apa paring asma sinten wong ayu? Nami kula Marcelia, Mas. Heh? Marcelia. Marcelia jangkepipun? Marcelia Tristanti. Marcelia Tristanti. Wayu kan jenengku, Mas. Heeh. Daleme pundi nak? Kula saking Pasuruan, Mas. Pasuruane ngendi? Tretes. Tretese ngendi? Nisari Gangsana titik. Apa Duh. kuwi? Kok napa oh, kok bapake guyu niku wau? Endi? Sik sik, tretesmu ngendi, Nduk? Nisore Gangsana titik. Ngisore Gangsana. Kuwi nggon apa? Dusun apa desa? Niku dusun. Oh dusun. Nggih. Iya. Dusun wonten gange ngoten niku lho. Gangsana jenenge. Gangsana. Ngisore Gangsana. Nggih. Ya kapan-kapan tak rono aku. Ah, ya. nggih, dengan senang hati nggih, Mas. Iya, iya. Kok enek sing guyu napa to, Nduk? Kula nggih mboten semerap lho bapak-bapak niku maksude napa? Kuwi Loh. Tretes enak jarene Mas ya apa? Mangsaku. Ora usah gatekno cah kuwi. Lho kok iso? Oh cah koyo ngono. Mbak Yu, Tekone sekolah ning ndi? saiki wis sekolah rampung apa wis lulus apa isih sekolah no? Alhamdulillah kula nembe rampung, Mas. SD, SMP, SMA, sarjana? Sarjana, Mas. Jurusan apa no? Pendidikan seni tari dan musik, Mas. Ya Allah. Tari dan musik. Tari dan musik. Mula jogete tarine luwes. Perlu dicoba? Perlu dicoba. Kendang garingan dijogeti. Ayo, jajal piye? Mbok contoni sik apa piye? Ora wong kono sing jurusan tari kok. Oh ngono. Kendange garingan nganggo jaipongan jenengan joget. Oh iya. Ben para pamirsa ki percaya tur yakin nek kowe jurusan tari dan musik. Dan ini juga menjadi pembelajaran untuk sinden-sinden lainnya. Engko kon nerokne jogete Sally. Ayo disawang mungkin diterokke. Ya ora sing nam-nam iki kok. Lah kowe munimu ya sinden-sinden kok. Ya, nek niku pini sepuh. Oh jenengan pun mboten kersa joget. Ya ampun, mboten niku sing ngopeni sing klasik-klasik. Iya. Yo jenengan bagian Widosari nggih. Iya. Piye jogete kendange jaipong? Kendangi jaipongan Ya, Mas. Mas apa iki sing kendang laras? Mas Aryano. Mas Arya, ya Mas Arya. Ayo. Yo. Asik asik. Au, Pak De, sawahe didol wae, nggo nanggap wayang wae ben tambah rame. Bude, gelange dicopot wae, nggo nyawer wae ben tambah Edian. Piye apik ora? Luar biasa. Percaya to nek jurusan tari? Percaya jurusan tari. Saiki gandeng mau tari dan musik. Ayo ganti pakaian musik. Lho piye maksudnya pakai musik piye? Buktikan nek iso ndek main musik. Main musik apa iki, Mas? Main musik apa? Contohnya upamane apa? Yo keyboard, apa gender, apa rebab, apa kendang, milih ndi? Aku milih biola, Mas. Heh? Milih biola. Biola ora enek kok. Biola ora ana. Ora enek. Lho lah ngoten. Oh kulinane iso biola. Kula senengane biola. Yo sing enek wae nganggo icik-icik coba icik-icik iso ora? Lek icik-icik kula. Iso coba icik-icik iso ora? Ajar icik-icik. Ah jurusan musik iki ben piyai kene yo pirsa nek jenenge. Ambak nggur sak icik-icik iki aja nganti ngrusaki rama. Lah sok-sok fales kok. Ah. Ya karo mic no. Iya. Yo 1 2 3. Karo joget. Karo joget no musik kok. Ya musik dan tari, ya. Musik dan tari wong jurusan tari dan musik kok. Nganggo kendang ora? Mongso borong nganggo kendang ya kena. Tetep nganggo kendang Oke. karo dicik-cik. Ayo 1 2 3. Ya. Aku tak mau kalau aku dimadu. Oh, Nyapa nek mbok delok kok menteleng ngono. Iki nek koyo ning perapatan gitu. Selak ijo, Mas, selak ijo. Lah jaremu musik dan Nah, tari. termasuk iku, Mas. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ya Allah, bocah wis mulai ketinggal gendenge iki saiki. Duh, anunya, potensinya, Bakatnya. potensinya. Iya. Iki mbok niru ora liyane. Rasa isin aku mesake aku. Ya kok siji-siji ya. Siji-siji Iki sik. Iki sik. Iya. Sampeyan nang liyane sakno nang aku kok enggak sakno. Iya mesake aku wong ayu. Alah alah wis to aja nangis aja nangis. Alah cup to wis to. Sik, Mas Gareng, Mas Gareng. Nek bojomu, Heeh. bojomu Bu Gareng, Iya. ini nak karaktere menengan, elegan, Menengan ora menengan, elegan, feminim. Iya. Ning tetep iso romantis. Iso romantis. Lah saiki kowe ning kene didepne karo wanita sing seperti aktif seperti ini. Kowe kudu iso ngimbangi kudu romantis. Oh. Piye carane ngadepi kaya ngene? Digandrung. Oh, wong duwe bojo kalem iki gempang Mas, didemek pundake terus luluh. Nek ketoke bojone aktif aja didemek pundake. Demek apane? Apane? Taleni sikile. Kuwi bojo apa sapi kowe malah Ayo. taleni sikile. Iya, iya. Pasung. Digandrung. Gandrung. Apa pelok pengasih barang Slendro? Ayo apa wis manut. Heeh. Sing Apa dicinting kendang? Heeh. kuwi kok kendang to, Mas. Iya, maksudnya gender. Heeh. Pelok biasa, Mas. Ya, pengasih. Heeh. Pelok biasa iki lho, pelok biasa. Nek iki BR lak pelok baru. Barang. Barang. Lah lek tuku anyar kok. Oh ya, Baru. Iya. Karo digandrung. Ya jajal ngadepi wanita seperti karakter seperti ini kaya ngopo? Golek selahe, ya to. Nek wong lanang sejati kudu iso. Wah, aku ngadepi wong wedok sing ngene iki kudu piye? Ben iso luluh. Siap? Ya. Bapak Pocong. Wong rayu wong wedok tembange Bapak Pucung iki lho. Lah sing romantis apa? Ki nanti ono apa-apa Lah ngono, iya, Mas. sinom wong. Pangkur. Nah. Meruh endahing pasuryan. Sik to. Kowe iki lagi ditembangne ora apa-apa kok wis ngenang-ngene. Ya kan atiku bunga, Mas. Oh, ya engko sik lagi demek lagi Oh, obah. engko Kok lagi dibawani kok wis ngenang-ngene. Iya, ning tenan, Nduk. Maaf. Kowe nek wong wedok modelmu koyo ngene, mbok terus-terusno meteng nganggur kok kowe. Mas aku kok. Wong wedok iki sing jual mahal ngono lho. Nah, Jual mahal. Weh, itu dijemek itu. Demek karo Mas Gareng, itu tok mlengkos. Tangan mbok guang. Sek. Oke. Contone misal demek. Ya. Guak. Nah, ngono kuwi. Demek neh jajal demek neh. Nah, ning yo. Mlengkos rono, mlayu rono. Ijol posisi. Terus tututino sing lanange godhakno. Tolak. Wah, iya, piye. Ngono kuwi jual mahal ngono kuwi. Iya kuwi jual mahal. Ning modele koyo sambar bledek ngene. Wush. Iku saking mangkele atiku, Mas. Oh ngono wong ayu. Ora dadi boyo pengopo, malah saya dadi semangate atiku kanggo ngrayu sliramu. Iya. Jajal Mas. Aku temah kapan nduk nandang branti. Cekel tangane no. Wong ayu. Ayo. Mas. Nyapa kok ya gila ngono lho. Wong ayu. Dalem, Mas. Lah diceluk malah mendesah e. Iku lemah lembut, Mas. Lemah lembut jenenge. Kowe ora lemah lembut ora? Ya iki lemah kericak modele kok. Anggung enget rinten dalu. Diputer, tangannya diputer. Nah. Wes aja kerep-kerep mumet engko. Mas, aku kegulung kabel, Mas. Tolong ngono aku. Ya pisan gas. Iki kegulung kabel. Neh, ora apa-apa. Lah nek enen gak dipolah kowe engko. Ora apa-apa mah ketok anteng kowe engko. Wah nek sinden kok gulung kabel. Judari, judari. Mas, tolong digroundke, Mas, ben setrum, Mas. Sek. Wong gandrung kok malah disetrum arepan. Ora, ora. Iki dibalekno apa ora? Iya, balik balik balik. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lah, nyapa? Yakti tan bisa sirna. Kliru. Kene. Lah, wajah mirip lho. Hei. Oh, iso malah gandrung ibuke iki lho. Ngene ku mirip-mirip ayune se. Aku Kan? upama padha-padha gandrung jane pilih kono. Duh, milih Bu Parsinem timbang Seli? Iya. Lah, ngopo sebabe? Duwe bojo nomi kakean jalukan. Upamane. Jaluk gelang anyar, jaluk kalung anyar, tumpakane mobil, nggo sing skincare, sing pedicure, manicure. Lah lah lah. Lah, nek kaya garwane kaya Bu Parsinem ngono iki piye? Alah, karek nukokno remason, angger sore keroki, lah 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 lah. Blonyoi minyak kayu putih. Bareng wayah bubuk tak peluk, lah kok koyok ngerangkul apotek. Ndak iso ora apotek lho. Obat tok ambune. Ngenyek. Nyuwun pangapunten, Ibu, ampun dianggep guyonan nggih. Lho, berarti tenanan. Iya. Lho lho. Oh, mas aku kok terus Apa iki tanda Alon-alon. Saking senenge wong ayu. Iya. Tandane wong asmara. Dipangkuno, dipangkuno. Aku tak mau bila dirimu dimaju. Ah, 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 ah. Keluarga kucluk. Oh, sing wedok yo ngene ngene wae. Lho, iki jare dipangku ya sing keluarga bahagia ngene iki. Tas so. Ngene iki po yo Nah, ngono, dipangku. Heeh. Ayo ya. Pinarak, Yai. Ojo brik-brik, langsung set ngono ya. Satu, dua, langsung set. Satu, dua, tiga. Eh. Wong edan wingi mentolo karo wong wedok ngono kuwi. Iki mau wis tak banterno lho, Mas. Arep mangku malah mbok inggati iki lho. Eh, lah nek kono tak pangku tenan, moro tuwa nang kene kok gak ngerti to. Oh iya. Iya. Kan jare profesional, mara tuwa nek ning omah ning kene padha rekan kerjane. Eh, profesional ya profesional. Atine menungso sapa sing ngerti? Lah, nek ujug-ujug WA, bojomu nek koyo ngono to, Ras. Lah, gak amoh aku. Iya. Iya. Bojoku. Eh, jatuh lho, dibantu di. Enggak ditolong. Ya Allah, kowe mang tiba wong ayu. Eh, tangane. Eh, Kok iso sikile iki lho. Lho, tangan karo sikil padha kok. Kok aku mau sio-sio. Tangan karo sikil padha munyok to piye? Oh, tangan karo sikil padha ki. Aku muni ketek gak mentolo. Nah, ayo ayo di ngono. Lho lho, mayah-mayah kuwi lho. Iya. Ngono Wis to, lho. aja nesu to. Alah alah alah. Sana. Alah, maafkan kakak to, sayang. Enggak mau. Nek cara aku langsung tak cium ngono kuwi wong wedok ngono kuwi. Cium, ayo Dang. Cium, ayo. Lho, terus mapak. Lah, penyebabnya aku emoh ditawani rabi orang ngono ya ngono kuwi, lagi kenal Mas Akbar ngono. Sik, aku jane ape gelem. Heeh. Tak pamit mara tuwa. Nuwun sewu, Bapak. Nuwun sewu, panjenengan mbok meneh kepareng pipis riyen. Ya. Kok ora keblek nguyuh kok nguyuh ya. Lah, ben gak nyawang aku nek ning kamar mandi lak gak roh. Lah, streaming. Bojomu streaming. Paketane tak pateni. Siap, siap, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Pejamkan mata. Siap. Siap. Satu, dua, Tiga. tiga. Ayo, sudah terasa belum? Kok enggak ada rasanya sih, Mas? Mosok toh? Syukur. Enggak Ya. ada. Sudah terasa belum? Loro lho, atine wong lanang di ngono ndak kerasa, Mas, loro lho atine wong Masih lanang di belum. ngono. Mosok toh, sayang? Masih belum Sudah ada kerasa belum? Enggak ada, Mas. Mosok, pejamkan mata. Pejamkan mata. Sudah. Iya, diem toh. Sabar, sabar. Oke. Ya. Oke, Ya. bagaimana perasaanmu? Ya ampun, Mas. Ngene iki kok So sweet ya, so sweet ya. Sweet ya? kok ndemok-ndemok pundakku ngene iki to, Mas. Saking Iya, sayange seneng kok. kayaknya dah. Ngene iki yo atiku bungah lho, Mas. Ya saking senenge kok, Nduk. Seneng atiku. Piye Mas. perasaane atimu? Jan mak deg-degan lho, Apa Mas. dedek iki? Tenan. Iki rupane temuka iki Mas aku. Ayo, nek ngono sawangan rasaku. Sawangan aku to, wong ayu. Sawangan aku satu, Satu. satu, Dua, tiga. Lah, ora bagus iki to. Lah, iki gareng iki ora ya permadi. Heeh. Emo, iki kurang koyok kesemek, iki koyok kesemek. Wong lanang padakno kesemek. Lah, putih raine. Oh iya. Piye perasaanmu, piye? Seneng ta kowe? Seneng ora? Tekan iki seneng. Seneng ora? Mik mik mik. Seneng no. Iya. Seneng nem. Ya iblis laknat tenan. Iya. Oh, lakone kok panggah templon ae. Kaprawasa ing rasa. Langsung ana sing WA iki lho. Pripun? Cemplon menang banyak iki lho. Lah iki lho cemplon menang banyak iki lho. Yes, gak popo memberikan kesempatan orang yang tidak pernah punya kesempatan. Lho kuwi yo pacare akeh lho. Heh? Mosok iya cah. Bah cacane ngomong mosok iya ngono. Apa kang kinarya jampi. Wah, Kok wani ngambung tangan? Jere nek tanganku dhewe. Oh. Oh, itu anu ya, teknik panggung ya. Ngono kuwi carane. Dadi teknik panggungnya upama ngambung ngene tangane dhewe. Tangane dhewe. Oh, iya. Aja nganti tangane kono. Misal ngene iki to, ngene iki to. Ini kleru. Nah, tangane kono kleru. Lha wis no. Hah? Wis no contoh. Alhamdulillah. Pas aku lali iki mang. Nganu Mas, kok rodok gatel nggih sakniki? Oh. Oh alah padake aku upas to, Nduk nggih. Lah kok gateli ngene iki? Tak swamplok sisan iki. Nembang ya, Nak, nembang. Nembang no. Tak bawani pelok genti kowe sing nembang apa langgame? Ah. Ana permintaan iki. Apa? Mamane. Wah, cocok. Mamane. Heeh, buka celuk wae ya. Boleh. Iya, jogetnya dikumpakne lho. Rumah tangga itu padha senimane. Oke. Jogetnya kudu kompak. Koyok tarian apa kayak Driasmoro. Wah. Ramalan siluman. Ayo. Rama karo siluman. Sapa jenenge? Sinta. Oh iya Ramalan Sinta. Lah Sintane ning kono kok. Oh, berarti diganti Rama siluman. Iya. Karwane iki siluman iki Rahwana. Wah. Ora apa-apa, Rahwana kan gagah. Ndase lho 10. Lho. Tapi siluman yo duwe kuasa, Apa? duwe keajaiban dan duwe kekuatan. Apa keajaibane? Apa? Iso. Apa? Iso apa ya? Iso berubah-berubah. Ora usah berubah rupamu wis medeni wong. Asaku. Hei, iki dadi bojomu tok-tok men. Jan, aku kok disia-sia dadi bojone lho, Mas. Ning bengi iki bersyukur, Nduk. Apa? Sinden-sinden enek kowe bersyukur. Bersyukure. Enek sing kena dinyek. Lho. Lah nek cacah iki ape ngece piye wong ayu-ayu kabeh. Aku ya ayu. Ora. Loh. Ya tok-tok men ayu iki kan dadi pasanganmu malam ini. Ya wis kepeksa aku muni ayu. Nek kowe ngenyek ning suarane emas. Ayo jajal buktekne suaramu, Nduk. Langsung kasih memanikmu. Kasih memanikmu. Yo. Aku tak mau. Memanik kok aku tak mau. Mong sliramu. Ya, Yuk. Mong. Aku Masya Allah luar biasa. Piyaine cantik, gandes luwes pantes kewes nek nembang ya luar biasa, suarane ya sembodo. Heeh, ngono mbok nyek. Kaya lumpur lapindo. Dek mau kethek. Dek mau kan aku urung paham bareng tak mat-matke ya ayu bae. Iya no. Minta maaf sik, minta maaf. Ya Allah bocah iki kok tawa wae to modele. Ya kan aku cek wonge percaya lho nggih Mas nggih. Nggih no. Cek cak gareng iki percaya lek aku cincine cantik. Iya. Lahir batinmu pancen ayu nduk, muga-muga besok dadi seniman-seniman sing misuwur. Amin Allahumma. Dilunggone nah, diterne lungguh, diterne lungguh. Ayo no. Dituntun iki. Ya maksudnya digandeng dilungguhke. Nek kaya wong ngajar stroke to model. Hei. Kok ngene sih Mas gandeng? Lah aku ya bingung kok gandeng iki piye to modele kok. Gandeng nah ngene to. Nah. Yo, balik to nduk. Piye to? Ya, iya mlaku. Yo ra. Balik. Ya mubeng ngono kuwi. Balik kok gandeng kok. Balik. Nah, ngene kayaknya. Iya to malah model kaya. Digandeng biasa. Kene. Makasih ya, Nduk. Matur sembah nuwun ya, Nak ya. Tak atur lenggah kene lungguh kene. Enggak mau dodok, Mas. Enggak mau. Lah kenapa enggak mau? Aku pengen sama kamu terus. Alah ya lungguh sik aku tak ngladeni liyane kok nek bar ganti balik kowe neh. Gendong. Gendong. Gendong ngarep apa mburi? Ngarep. Kok mbok iyani enek maratuamu jare? Oh iya, sepurane ya, Dik ya. Mboten napa-napa nggih, Pak. Mboten napa-napa. Pripun. Sanjange maratuwane sampean mboten napa-napa. Kowe mau nggo antimu apa ora? Betul. Kok iso antimo barang iki ngopo hubungane? Wae loro ben diunjuk mara sepuh rak bobok. Ngono ya. Lah nyambut gawe kok. Yo lenggah riyen. Lenggah. Mbak Seli lenggah lah bocah. Ya Allah, bocah kok ayu, pantes, kewes, luwes, alah.